Iki lho cah, tak dudoi. Iki jenenge loji. Iki peninggalan zaman Belanda cah. Iki nggon perkebunan teh Sumber Pandan. Lojine perkebunan teh Sumber Pandan iki. Nang kono kae diarani Los Pupus. Nggone wong mili pupuse godhong teh. Iki lho cah, deloken. Deloken cah. Loji iki. Lojine pabrik teh Sumber Pandan. Kene iki mbiyen cilikanku dolan-dolanan nang kene iki. Sing duwe iki mbiyen jenenge Pak Tik. Wonge apian iki. Lah kuwi lojine tak dudai rada rono. Rada rono. Kae nang kono kuwi mbiyen toko gedhe sing bakulan jenenge butik kuwi mang kae. Wong lek arepe bayaran iki bodho blonjo-blonjo nang kono kuwi. Lah ke perumahane pegawe-pegawene. Tak dudai neh. Kene. Kene iki mbiyen kandang truwelu, kandang kethek, kandang banyak. Lah kuwi kono kuwi iki mbiyen ki garasi. Lah kae sing wis rubuh-rubuh kae iki kantore. Kae rubuh-rubuh iki kantore nggone pegawe-pegawene. Lah sing ditanduri suket-suket kae iki nggone lenggureng teh nang kono kae cah. Kaya ngene iki lho, iki pernah jaya pada masanya ya tak dudoi ya. Wis ngono ya.